Samariko den prayitno Tedian kanda yane Trisanya purnama sasi Kilar-kilar semedi tengahing latar kong milangono lintang bimbo sapi lambing dangleng ireng sombe sombeng longgo aban Santopo panjenengan legawoten pertapan Kumbenging Sungkawa menika nggalihaken menapa Santopo Santopo begawan grendeng nggih Santopo grendeng jenengan menggalih napa nggih Sang Adi Penembahan jenengan Kumbeng Sungkawa apa? Yo dulu mau saka kene lah ngapa? Lah kiai iki dipercaya Ndara Ngamarta, Ndara Pandhawa iki
bagus-bagus suwita karo pendhita kaya kuwi kenthungan wis ora apa-apa sedina ora tau agus ngantek meleng-meleng lunga wae reng manut kiyaine kuwi aja nyepelke karo Santopo Gendeng iki ngelmune akeh lho arep ora tau adus ning mandi tapi oh iya kowe kaya ana tamu-tamu golek barang sing ilang iso ketemu tenan disuwuke berkah supaya dadi pegawe dadi tenan kaya ngono ki sapa sing ora percaya iya kok golek wong lunga ya iso bali tenan piye kowe bojo lunga ya goleki wingi bojone lunga nang Petoyan ya bali ya kok bae bali antek bidu-bidu le nangis pendhita ki jangan menyer-menyer wae iki tenan aku percaya nang Santopo Begawan Gendeng iki digdaya temenanan ora iki to Santopo cekir langsung badan matu wae kaya jago kate kluruk kowe aja nyepeleke aku ya Bagong arep aku pendhita ora bagus pendhitamu kaya ngene wujud aku nanging akeh anak muridku kang padha percaya marang aku senajan aku ki 5 dina lagi adu sepisan sandang aku tak sampir-sampirke neng kamarku marep mulo neng Sritru takon munggah para santri-santri ya ora dadi kumbah nganti jasku ireng iki nganti tak nggo rono rene nganti lutruk aja nyepeleke karo aku Mbah Santopo Gendeng jenengan madhep pendhita wonten pertapan Andong Sekar jenengan niku sungkawa napa pun kula tak nyuwun prisa Semar wonten apa aku njaluk rabi Semar Breng nuluhe apa mau Santopo Gendeng arep njaluk rabi sing arep wong kaya ngono ki sapa ayo wujude kaya cukluk kenthungan kok njaluk rabi dirabeke karo pariem wae main anak-anak surit nggih pariem mawon nggih aku mau lah pariem wis rondo aku mau semau lah kali sinten aku iki nopo wangsiping Jawata bisa kerja mulya bisa tata titi tentrem yen aku ki dawuh astra lumihan karo putri Budi jenenge Rasawati kratone Kencanapura jenengan ngajeng dawuh kali putra ratu iya aku wis kangsenan dawuh piye Petro kono yo gelem wae ya tuh nek manut aku wis rasa wae kewirangan wis pendhitane kok tutuk getungan wis labine kae lora ya ming leket banget wis jarine bleku wis leket kadune kae abange meling-meling ae lho kaya ikete sing jaipok lha ora kuwi aku njaluk rabi Semar ya ngene Petro pokoke ya kowe karo aku nek gawe becik Santopo Gendeng njaluk rabi ayo do dirabike nggih kula sagu mangke dilamar Petro nglamar aku nglamar gareng nglamar Bagong yo nglamar aku njaluk oprei wae mau aku nek nglabuhi kaya kenthungan kae meling-meling ya jenggote seruling-seruling aku njaluk rabi Semar masalah kene nangis iki luwih tibone Siti Bantara dadi sangar nggih pun awi kula labuhi jenengan mangke kula lamarke ten kraton Kencanapura
daun lain Dewi Rosowati ya Semar aku njaluk rapi ya Semar nggih monggo kula dherekke ayo kula gareng itu bagus didereke begawan gendeng supaya daun karo Dewi Rosowati ya mau ayo didereke awis sanggowo kula dherekke ya aku njaluk rapi ya kowe nggih monggo kula rapike iki
Wektu dina iki pancen Jawata paring kanugrahan marang aku. Pirang-pirang dina 40 bengi aku ora nadhak titah ing Bathara. Wis suwe lek ora nadhak titah ing Bathara. Diwenehi pangan kok dilulu semene kae. Sing cilik kae tak pangan. Sing lemu tak tanduk. Yo. Aja kaget bendiko. Tak tandak karo mungsa kowe. Kowe iki reno. Kowe iki tak tulungi mangan lorone geret. Pangan makan mbok men. Dadi wong ngomong geret iki metu dalan umum ora tuku bulan. Kejekluk-jekluk ijik. Yo. Main selamat. Aku ki nulungi Sang Topo Begawan Grebeg. Wah, aku ya nulungi kowe lho kok ora matur nuwun karo nyong. Balemu mlaku turut galengan terus sawah kaya ngluku awakku. Ya cilaka iki. Lah kae macan kok ya galak temenan. Pendhiko. Aku sapa? Aku Begawan Grebeg. Kowe sapa? Aku Berjiko Tamengaso. Ayo, kowe tak pangan. Lah yen kowe arep mangan karo aku. Aku dadi mantek, saiki aku suwe. Kalau gane gemang le. Wong kowe makake macan. Petro, macan apa? Aku dipangan macan Petro nggih. Suwe yo kena. Suwe kowe yo, ha nggih. Wis sedaya mboten wonten anangan napa-napa. Wis makan lho, suwe. Tangan. Lagi kepiye kok jur klekaran jare atopan. Nah. Greko pangannya aku anggere mapan ngene iki wis lemu mangan saka botol terus kok pucuk. Lah kok lilo karo patine, ora lilo ngopo ning omah ya dulan sak mendring kok rene. Wis. Oh, tak pangan iya pangan. Aku ke wis. Aku arep mangan kok dijiat-jiat. Lah sak suwene gerek iki ya wis mut mangan kanggo beres ngono kuwi wis sisane ngrasake. Oh.
Wah. Lah kok guyu? Oh, keri ya. Lah sing keri kok ndi? Wis tak goleke sikik. Aku ki wong ngrisi. Oh, wah, dalan kene iki. Wis caplok sing aku glulung. Wah. Lah kok guyu? Ini yo keri ya. Lah saiki sing ra keri kok ndi? Ah, wis. Nek sing ra keri tak duduhi. Ngendi? Iki. Ganti manggonnya nuli iki lho. Caplok ngono ki rasane legi wangi. Wah. Kudu lemak jenyol. Kayak disetageni yang merucut keringete, Pak. Rasane kok gres-gres. Kowe sapa aku Petro Semikiro. Daramu geneng atap pandhawa nek kowe iso mangan sakarmu lekane atiku. Pripun sangat dipenemban Begawan Greneng matane tak jemparing Nggih. wis mati nggih kok kontak ya batange buange ndak medeni wong lipat nggih yo ayo tabu wangi batang macan tabu wangi batang macan tabu wangi batang macan tabu wangi ki mau mak klubruk nang kene ana rae nang kene rae nang wah nang iso godhong gedang iki lho ya matane gede godhong gedang cilik Oh, gila. waduh jenengan niku sinten Ulun Dewa. oh dewa dewane sinten asmane
Bathara Kuwera. Oh, Bathara Kuwera. Grenteng kon sebo mrene. Oh nggih. Oh Semar kon sebo mrene. Oh nggih. Petro Bagong kon sebo mrene. Oh nggih. Sang tapa grenteng apa ngono garing? Badat Dewa. Jenenge sapa? Bathara Kuwera. Sapa rek? Bathara Kuwera. Bathara Kira. Wih. Kuwera. Mendak alon sang pinandhita kinarya bangsa beda kumbang ngejep madu ngaturaken bekti kula yati ulun iya ulun tampa begawan genten pangestu ulun tumrap jeneng kita kula pundi dadosa jiman Kuwera Siwa Semar kepiye ya padha slamet kowe ya ora ono sambikala Siwa ya sapa tenan kowe kayane Bathara Guru kae Kuwera lajeng kadhuti sanggang kula panjenengan ngimbawani macan sajaran teji yektine urun mung bakal paring wangsit marang jeneng kita bisa dhaup layan putri Kencanapura Dewi Rasawati nanging kudu nganggo dalan iki urun paring wangsit jeneng kita nanging aja nganti wangsit urun suket godhong buya kena krungu jalma buya kena krungu oh iki monggo ana dewa yen nuntuna wong apereng wong Petrus nggih pripun ulun wis ngendika jalma ora kena krungu wangsit ulun suket godhong buya kena krungu kok dersel-dersel aku ngerti ngerti kepiye begawan genten kowe mlaku wong ora bener kene bila krungu tenan aku kok ke kepiye terus e mengko ora ono wong dodol miyaya Petrus jajan no miyaya buya ono diwa kok mangsit boros boten cocok buya cocok keput pate seneng sikik kaya mangkono nggih ulun mangkayangan wektu dina iki niki nderekaken sugeng tindakipun sanggang pikulun ana dewa yang nuntuna wong aperan lungguh dhuwur kok pasang tulak sari oh nggih nggih wis yo nggih makayangan iki wis makayangan monggo ndherekaken sugeng iya wis sakaremu nek mau mabur iki tak nduri buka Siwa Semar kuwi yo ning dhuwur weh ya yo pasang tulak sari nolo gawe ning dhuwur sisane niki moncar iki ning dhuwur wis yo nggih ndherekaken sugeng sanggang pikulun pancen ora genah tenan ana dewa kok ditali goci iya tak ujo ayo dipedhot oh nggih waduh malas wis ulun makayangan kudu kayangan monggo boten monggo
Pamit iku kaya ngono. Ora ditali boten. Lah iki gitu, pakate apa lah kok jiki nang iya kan. Malah mentrek dhuwur dereke kaya di ganteng. Pakate apa? Ade kene anu nebo kita no kualat tali goci ya model kowe sing malah. Ora jingi. Semar kula ayo semar supaya ngurun bener kene. Oke. Monggo kula dhewe. Oh, rasa ati cintaku tenan rasa ati kabehku. Ayo rek, derek tindake ndoro sangat dipenemban. Ya ayo, padha nderek sang tapa. Ayo, padha nderek sang tapa. Ayo, nderek sang tapa. Bejo apa namo boten. Ayo kene. Yo dietep tumen ndekmu ndekku yo aja napa butel lagi ayo pokoke kabejane dhewe-dhewe kene aku njaluk rek aku kowe ana sepatune barang iki kene aku sepatune kowe ji lek nemu dhewe-dhewe aku kedune ora kenal waduh niki sang apa niki kan gare kok nemu buntelan lha nemu buntelan apa buntelan ora iki karo ngopo wae lah kok sampean ora ngerti niki buntelan lho niki ndek kula iya karo ngopo tak weruh niki lho niki ndek kula lho iya yo niki ajeng didung nggih mboten mboten gelem didung niku oh nek kaya ngono saiki nggonen nek ora entuk didung sandang lemu nemu nggonen mangke kula nggone nemu dhewe-dhewe nggo kabeh ngono gareng. Pun. Bareng kula nggo kabeh kok kaya ungkur. Bro, apa? Di pengilan duwe. Ya ditemnya, ayo dumeng wis kono. Lho kowe nek ngerti. Wek yo. Ayo dadi dumeng kowe. Dumeng kan ayo dadi wek kabeh yo kok yo. Wek yo. Lah kok kowe entuk sandangan bareng tonggo kok dadi kaya ngono. Wae saiki ngene. Kowe nggo dhuwur. Aku nggo isor. Ngaturaken bekti kula sanjake kula. Piye iki? Oh ilahe. Oh ilahe ngawi geno Mas Guru Purnomo Sigem. Awi geno Mas Guru nek jagat karono Ciranten dhewe sisane bisa ana sinawung kuwi wiyaga arep dalang mayang. Dadi oh ngilaing tok. Oh ngilaing tok. Wah, yo dadi tok kok ae. Mo. Wis ngene wae.
gandeng kowe wujudan kaya ngono. Ayo. Papanmu ning kayangan. Ora ning mercapada kene. Mancik ana ngepek-epekku, aduh. Dadi kula niki pisah kali Petro Bagong kali jenengan pisah karo kowe kudune kayangan nggih manut sampe apa-apa. Wonten apa? Pangsiping dewa kon mlaku ngulon bener. Lah kok iki ana plakat apa iki? Pedro, ngopo? Wacanen kuwi. Iki wacane kepiye kok ana plakat gede banget? Go, maca go. Kalau aku ki lulusan SR. Kowe sing anu lulusan SMA. Oh iya, wacane. Woro-woro sapa sing gayuh Dewi Rasawati iso dhawuh Astrolunia yen duwe layang Klimasada mestaka Jamus. Woro-woro iso dhawuh yen duwe layang Klimasada mestaka Jamus. Aduh mati aku. Karo Rasawati trimo mati Semar. Iki piye wacane mau sapa sing gayuh Dewi Rasawati iso dhawuh ning duwe layang Jamus Klimasada pusaka Ngamarta. Lho nek kepiye iki? Kowe wae Petro ning Ngamarta men gebuki wong akeh. Aku wis Bagong wae. Alah trimo aku wis trimo ngeteke tumiku aku. Trimo ngeteke. Lah nek kene Ngamarta nyilih layang trimo gawa termos barang gelem aku. Kowe Petro, kowe bae Petro aku calon tuwa kowe Petro. Lah nek kula wujud Petro kaya ngeten kula mon yo tak dandani nggih, Mas dandani. Matur nuwun kula ditandosi napa niki. Ayo kowe ngilo dhewe wae. Sejune iki kok kemilo aku dadi. Wah, apa aku raja apa iki? Kowe ora raja nang tak dadani sekaban. Nggih. Kowe tak utus kowe ning Kraton Ngamarta nyunampil Jamus Klimasada. Oh nggih. Lha pripun? Kowe tak jenengi. Jenengan kula sinten? Sapa ya Semar? Wong elek ngoten mawon. Wong mrekes, mringi sowan bojoku ayu. Nggih kula tak ngarang jeneng mawon. Ya sapa? Sekabat Ala Nganggur ngoten mawon. Sekabat Ala Nganggur nggih. Ngoten iki mawon. Ya wis, aku njaluk tulung kowe ya Petro. Diupadi Jamus Klimasada supaya aku dhawuh karo Rasawati nggih. Nyuwun pamit Sang Bapa, Begawan Gendeng sing ati-ati. Semar. Kula aku njaluk pengesungmu Semar. Sekabat Ala Nganggur ngupadi Jamus Klimasada. Oh nggih. Derekaken sugeng sak sekabat. Bagong. Lho. Bagong.
Kula. Ya tak kelangenane. Aku njaluk pamujimu Bagoke. Mugi-mugi teng amarta kebuka napa mukeh. Pamujimu. Abu jagat dewa Baloe Sinung Prabu Puntadewa kula ingkang sowan sinuwun. Netraning anggun lapo santaningku kila kekibungane sing kene panca kene panca apa toking ayam ono Nagari Amarta Prabu Puntadewa ingkang gadhah pareketana sing ibu para kadang pendhawa
rawuhipun nata ndara wakti dadosaken gembira penggali cipta reganimu iwang sukma mangadya linuwi wong sekaring bono langit Koko Prabu matur genging panuringan tanpa pepindhan Koko Prabu sampun kepareng rawuh wonten negari Amarta ngaturaken karaharjan Duh Nyanyi saking berkah pamujinipun Nyanyi kasembuk pangayomipun Jawata ingkang linangkung lulus raharja Nyanyi kula nuwun ingkang raka ngaturaken pudya kawistawanipun ingkang raka sayogi katur kula tampi dadosaken renaning penggali wah jledheg kakangku padha slamet lakumu Dimas Werkudara iki kula ngaturaken bekti kula ora ya Dimas Dewana kula tak apa Yai lajeng wonten wigatos kados pundi anganti rawuhipun ingkang raka sesembahan kula Koko Prabu ingkang dadosaken telenging manah kula Dimas Janaka Marta wedal samangke sampun timbul dadosaken gembira penggali kula niki Dimas Janaka wonten dawuh morca saka ngembanan nabi waksiting dewa supados kula gayu Dewi Rasawati putri Kencana Pura pedal semangke supados kadhau namung seranganipun seranane kepiye serananipun kedah mali jamus kalima sabda sowan kula wonten praja Amarta badhe nyuwun serang kalima sabda pustaka jagus sampun lho Koko Prabu ingkang Rai Sedewa matur sampun dipun paringaken Kang Mas Herjuna pedal samangke Kang Mas Herjuna menika murca saking mbana timbulipun kepengin mondho manudya Dewi Rasawati seranganipun mawi pusaka Ngamarta mawi pusaka Ngamarta menika iklan saking negari Ngamarta menapa inggih badhe ndadosaken gegering praja Ngamarta Dimas aja nganti jeneng para matur kaya mangkono Dimas Herjuna kuwi ya kalebu kadang Pandhawa niki namung kula nggadahi kuwatos bilih Kang Janaka nggihipun murca badhe gayu manudya namung kedah mawi sarana serananipun jamus kalima sabda ora Yai wektu dina iki bakal tak paringake Dimas Herjuna monggo mawon sinayang manggelung mangruk mining cakraning rat wis lumayan kang mungkin anggo jamus lima sabda Dimas Janaka tak paringake marang sliramu matur sembah nuwun sinuwun nyuwun pamit dalem sewu kula Kang Sowan sinuwun Nalindung niki nanging ngandhang sekabat nggih kula sekabat saka ngendi pertapan antum sekal jeneng sapa sekabat sekabat kala nganggur kula sowan wonten Ngapiyantara badhe ngambil jamus kalima sabda kanggo wae nggih Amal Putri iki sekabat pancen sregep tenan iki
Napa Dwarawati lenggah kursi kok diduduk sak kursine wah neteki. Badhe kula suwun wis tak paringake Dimas Harjuna kanggo gawe srana boyo Dewi Rasawati. Wah, kula kemawon badhe kula suwun ampir suwun. Piye Dimas Janaka keparang pati. Pangeran Janaka sampun timbul nginipun montor wis marep dina iki bakal ndake krama klayan Dewi Rasawati jamos Kalimasada dienggo gawe tukon nyuwun pamit badhe kula prepekti Kamas Arjuna ora tresna marang para sekadi. Dasar topo aning jepangani marang aku rupayane jembaryoan samus Kalimasada tajawu mati aku. Dyaya Wara Srikandi nyawang Sang Madukara Raden Harjuna sinaring dipun wical drijinipun namung sedasa kajeng palami Sang Madukara james Kalimasada ngantos dawah wonten Siti Parpara. Lakake ana wong ayu. Kowe sapa? Sahabat kala nganggur. Kowe kok ngamune ngamarta napa? Arep ayo camus Kalimasada. Kanggo apa? Golagi marang pendhita iku. Begawan gelem. Ora bakal entuk gawe sebab camus Kalimasada iki sing kagungan para Srikandi. Ora percaya. Lah nek ora percaya lha iki apa? Lakake kowe. Duwe aku. Lah saiki ngene, yen aku arep ngerti pendhitamu, mengko camus Kalimasada, mengko tak wenehke kowe. Aja,
pendetaku iki kaya kentro-kentrokan. Ora sah. Aku kepengin dadi pendetamu. Nek ora nuruti karepku ya ora tak urungke Jamus Krimasada. Oh iya, kene. Iki Jamus Krimasada. Nono apa ngono? Wah, matur nuwun. Lah, ku piye nek munggo kok kepiye? Wah, kene. Tak keke kompolku kene. Kompol iki ngono. Kene iki. Yo. Ya, aku manut dhewe, mati-mati nil. Wes itu gawe Jamus Krimasada duwe brandakan siji aku. Iping-iping. Napa Ndrawati, ratu ireng kaya duit manteng. Sawangan iki opo iki? Iki Jamus Krimasada. Entuk gawe. Ratu ireng kaya duit manteng ora ngerti. Iki Jamus Krimasada entuk gawe pendhitaku sing arep iki. Noli sang gowo itu gawe bangsa temen lha iki kala apa Jamus Krimasada itu gawe ta monggo matur ngastaya wis Jamus Krimasada itu gawe malah itu bandangan sini bandangan apa wanita tarane nek doro apa wanita kala apa lha iki lho. Wala kaayu. Wah. Ada kaayu. Wis saiki kowe bandar. Kalau nganggur kowe bandar. Nggih. Kok wis entuk gawe. Badan ta gere letu-letu. Nil. Ora panggil mesti Petro duwe kompol. Nggih. Aku leku mulung kecam Jamus Krimasada ki aku ngerti yen kowe Petro senajan kowe dadan raja kok alise delik. Nggih. Nah iki Jamus Krimasada wis tak menehke kowe pendhitamu ndi? Ha niku. Jaga tutur iki pendhitamu Petro nggih. Semar wonten apa Dorayu? Iki pendhitamu lha nggih. Kok natus. Kok leteke kaya ngono. Wah ini nek anggere dikon atus iku kowe mau bicara. Aku ratus ora apa-apa sing aku arep rabi matur nuwun. Jamus Krimasada cekel wong tanganku namung klopet disuwita kan panjenengan. Kula kepethuk lan panjenengan. Piye Petro? Ampun kok letek ngono wong. Letek yo men aku pecut. Ampun. Iki pendhita sing elek. Enak yo apa-apa. Kula kepethuk lan panjenengan sangat dipun nggih nang ali-ali kene. Wis. Repot rabi. Sang Prabu kula sang Jamus Krimasada. Sang Prabu kula dawuh Sang Prabu.
Jayaning talaga kadilangit Nanging tepasulan pamaneka pamaneka Rintang kulya kusumayana sumawur Jagat wasisaning Ubalara. Lah, menika wonten satriya sinten? Kula satriya Madukara Raden Janaka. Lah sing wonten tengah menika kula begawan grenten saking pertapanan Gom Sekar. Lah sing pikir piyambak kula Petruk Antong Bolo. Kersanipun Raden Janaka kula badhe nglamar Kang putra. Menapa ngasta Jamus Kalimasada Janaka menawi rabi boten mawi tukon. Kula boten gadah Jamus Kalimasada. Kula yo boten kenging pamono dina. Boten. Kanjeng Rama sinten ingkang keturunan Jamus Kalimasada? Menika ingkang kula suwitani. Lah ingkang tengah.